Kowe najar kendel. Susi Mbak Yanto sekeluarga. Ijo, ijo lah, Pak. Ijo, ijo.
Dek Wiwin masih didukung sepenuhnya dulur-dulur sedaya. Mbak Lusmini, Mbak Mardia, Mbak Nisayu. Oh. Seneng ngene iki lho, Kak. Ngene aku Jalalila. Saweran. Jalalila, Pak Yanto. Umbah-umbah sabune wangi kadon munggah anake tang. Aduh yo. Sawung gletak. Sagletaan 100.000. Hei. Yo. Gletak. Ajeng gelek. Ajeng gelek tengil-tengil. Teng-tengil ini pesakat. Om. Ajeng gelek Balia maneh. Gandrung Gondorio gandrung manuke apa manuk podang penclokan ning wite jaran
Udin. Bos Udin, ayo ngletak Bos Udin. Ngletak tangane tengil-tengil. Lah, ping 4 ya 5 ora apa-apa lah 200.000. Lah, ora apa-apa sementing tok duit tok. Pokoknya sekali ngletak 50. Ah, tas bos. Mandane. Bos Berlan. Bos Berlan. 50 ngletak. Oke. Bos Marmo. Ajeng gelek Bali yo maneh. Arum gondoriyo gadrung manuke apa manuk sriti penclokan ning wite jati aja menclok ning wit jati menclok ning wite pari sawung Gletak. Gletak. Kene jenengan gletak 5.000 wae. Nah ya, Mas Berlan. Bos Berlan. Sawung gletak. Ya. Ayo Bos Berlan, gletak lesan lho. Kene. Ajeng gelek. Ajeng gelek. Ayo gletak. Ajeng gelek. Bali yo maneh. Gandum gondoriyo gandum manuke apa manuk bodang menclokan ning wite gedang aja menclok ning wit salak menclok sing dadi panjang sawung gletak ajeng gelek Bali maneh. Bos. Lah, Sawung gletak. ora kene lagu gelungan tak nggo tuku gelungan, Bos. Gelunganku kecer, Bos. Alah. Bablas. Ajeng gelek. Ya Allah, Jegelek. tengil-tengil. Alah, rekasane golek duit lho. Golek pangan samplokan kok kaya ngene to, Run. Lah makane tambah ana ta, Bos? Ngono kuwi anaknya kalau mangan. Wes ya, makasih, Bos. Ajeng gelek Bali yo. Iki bar iki sasarane sapa ki wong papat iki? Nggih. 12. Ora enak apa-apa nih ya. Moni bos. Mbah, biyen Mbah. Bar niki lagune napa? Bose lagune napa bar niki? Piye, Bos? Tutupan ya, Bos? Bos Aris. Mas Aris. Bos Aris bojo loro. Sawung Bos, gledak, Bos. Gledak, Bos. Bos. Gledak Bos Aris. Bos, gledak, Bos. Ayo, alah. Gledak Bos Aris. Alah. Walah dur. Nuwun, Bos. Mong golek sak sendok kok alah. Baru. Iki sing korban jarikku, Des. Ora apa-apa, engko tak bagi. Ajeng gelek Bali yo maneh. Oh, wes, nggih, matur sembah Langsung diaturke bojo loro. Masyaallah lumayan. Ya. Aku jane wis ora apa-apa. Mas Edi, Mardia, Dik Wiwin, Wanto Lentur, Mbah Rusmin, sembah nuwun sehat-sehat nggih. Ya, ibu-ibu lagune napa Masya Allah tabarakallah. Maaf ya ibuku yang cantik-cantik. Sawung gledak. Astagfirullah.
Robal Baroya. Ya sama kuwi. Ya Mas kejeng miring Mas. Ibu pusin lagu apa? Tia Monica oke siap. Main parian wayahe. Ya parian. Pilih denda apa pilih parian Caimin? Lurahe Bangi. Jo ngisin-ngisin Lurahe Bangi. Ayo. Seno. Parian cakene pada kecakono. Ngisor korona gemake nemu rondo 5 anake. Jemput Pak RT sih. Oke, baik. Nggih, ngendalu Pak RT. Ayo kita ke depan. Oh, siap. Dalam. Oh, siap. Monggo. Monggo gabung tengah ajeng monggo Pak Supri. Nggih, monggo. Mboten napa santai mawon, monggo lho. Bos lagu napa, Bos? Dalam sing dirindu duwe bojo sing pundi niku? Iki piye iki? Kancane dipikirno no. Tuku seblak ning mati yo. Oh, sik kene sik sing parian. Kene sik mandek sik sing parian kene. Wis bayar, Des. Ketek nguntal klenteng. Amin. Ketek nguntal klenteng wong wis tuwek ra bisa tangi.
Damar, monggo madhep teng ngarep. Lanjut. Bapak Eko kali Bos Padi. Ojo dadi wong ijo, abang terus berlanjut. Nggih niki Pak Om ngersake lagu apa? Napa Bos? Gula Jawa. Ngetan baling ulon Dewa Sedyan ora kelakon. Piye ayo Mas Caimin piye Blarati samperke bae cerak ora diaperke. Ya Caimin Caimin ya. Lagune Godre lah ya. Ya, Caimin.
diaturke lali janjine rumiyin nggih, Jen nggih Ibu nggih. Kagem Ibu rumiyin lali janji.